Monggo, Mbak Gareng, kulo saestu badhe nyuwun dipun wedhar niki babagan ilmu Jawa kersane saged ngrembaka damel anak putu. Nggih. Matur suwun Bapak Indra ingkang dipun suwun mugiya Gusti ingkang damel gesang maringi utawi pitedah ingkang saorse jejering urip nyawiji manunggalih kawuh Gusti. Sekawit ngaten, para urip sedaya ingkang nyandang gesang sakmenika sampun kelangan lacak bab mengenai masalah kejawen ingkang sejatosipun Jawa ingkang jawata. Sekawit ngaten Bapak tawi sedulur, bab ira-iran tatanan tiang Jawi sing wedal sakmenika kathah ingkang dipun bab utawi dipun suwun itung sedaya Jawa memasalah itu. Nek masalah singking silsilah saking trah ratu lo cuplik sekedik saking Jawa Timur mengenai saking ratu utawi kerajaan Sri Aji Jayabaya Kediri ingkang sampun rumiyin nggelar jajan sak bumi Nuswantara. Sekawit Sri Aji Jayabaya Kediri nika saged ngedalaken utawi saged maringi sekiyeng buku para resi para wiku entene buku nggih enten sing didamel Among Tani, buku Bintang Jemur, buku Rangga Warsita, Sabda Nata Pandita ingkang direngkuh keraton saking Jawa Timur. Mila ngedalaken sedaya niku kathah ngelmu tasih dipun asta sepindah sak menika tasih wonten namine pengklemunan sing asmanipun Sepiangin. Lah Sepiangin menika muncul ipun mboten saged diwastani utawi mboten saged dipuntiru nek urip menika mboten trah utawa mboten keturunan. Saged miber sing tanpa kelar, saged mletik sing tanpa sutek. Sabadana niku sedaya ngedalaken dingge perhitungan secara perdukunan sak bumi Nuswantara khususipun. Mila semonten diagem para resi wiku sing ingkang ngasta perdukunan mbok inggih sadaya menika saged nyawiji guyub rukun anggenipun netepi lampah jejering urip bab masalah itu. Nek wedha dipetik sakmenika sampun cuman niku dileberke utawi ngadap saking keraton Angkleng Darma. Menika tasih wonten silsilah sekiing urip menapa kemawon saged ngendikan utawi saged wawandikan wicara ingkang kados kula panjenengan ingkang saged ngraosaken upaya urip golong gilike tekad nyawiji marang kalih Gusti ingkang asma Aji Gineng. Lah Aji Gineng menika saged ngaturi sedaya kewan. Lah mila menika sampun diaturaken lah menungso urip utawi tiang gesang menika sedaya unjuk rasa upama sakniki nek kados rumiyin nggih nyuwun bantu supados sekiing para urip tiang niku nek nyambut damel rinten dalu sare niku saged lestari mboten gringsik utawi mboten blebeken nek jaman riyin.
niku sing saged matek utawi saged ngendelake niku saking Angkleng Dharma. Lah Angkleng Dharma menika pertapane tenggene Malawapati. Ngantos wedal sak menika tasih wonten panggenan utawi saking sesingitan wonten Malawapati menika. Lah niku seke sumber utawi saking ilmu tasih jangkep sing boten dijangkepi niku Setyangin. Lah wedal di asto Angkleng Dharma niku sampun boten wonten ngantos dumugi Sri Aji niki sing Brawijaya. Mila Brawijaya menika medhar nggadahi utawi keluwihan piyambake dadi jumeneng Ratu Tanah Jawa. Ingkang ngembani utawi ingkang momong menika Sabdo Palon Nayagagung. Kepanggih kalih Brawijaya intine mboten nyarujuki nggadahi pemanggih kepanggihan kalih Syekh Subakir manggenipun wonten Gunung Kidar. Lah ing sekawit wonten mriku sak menika perjanjian ngantos pitung dinten pitung dalu mboten enten kendhate. Lah menika mboten saged dirampungi cuman nyuwun utawi supados saged nunggal wonten tanah Jawa nggih bumi Nuswantara. Dililani sedaya saking atur Syekh Subakir diseseni kalih Brawijaya Majapahit nggih Ratu Tanah Jawa. Hananging Sabdo Palonaya Genggong ugi nglilani dipun paringi wedal gangsal atus taun. Lah sampun kelampahan gangsal atus taun sak menika agama Jawa utawa agama Buddha dipun suwun kalih Sabdo Palonaya Genggong. Perjanjian kolowau menika pasekseni sedaya sampun wonten. Era-eran menika Sabdo Palon menika pun meling janji kalih Brawijaya. Iya Brawijaya, kowe tak momong ya ana ya ini. Saiki tembungem amarga sangka keturunanmu. Sing duk nalika labuh-labete saking Bupati Tuban diparingi estri kanggo Bupati jaman rikala rumiyin ngantos mbabaraken putra kakung ing wedal rumiyin saking era sejarah asmane Kasan. Lah menika sampun adewasa piyambake niku pinici trah keturunan saking leluhur katon didukung para wali para sunan piyambake nyuwun pelungguan utawi nyuwun panggonan supados saged meranata utawa merani desa dipun dukung para wali para sunan mau. Lah sak menika nggadahi pinyuwunan sing diaturi kalih Brawijaya wonten Demak Bintoro disebut kasultanan. Lah sampun diangkat kasultanan sing ratu sing bupati saking Tuban saking Bombong Seneng putra menika saged jumeneng kasultanan Demak Bintoro diwisuda para wali para sunan dados Raden Patah. Raden Patah. Nggih. Lah sak menika Raden Patah pun jumeneng dadi ratu utawa sultan ing nggone Demak Bintoro. Tapi paksesene niku wau sing Islam mlebu tanah Jawa pun diaturaken kalih Sabdo Palon. Kiyambake niku mengkrat tenggene Gunung Merapi mertapa ning sisih arah lor kulon. Lah sing
Brawijaya pun nganggu gelar Syekh Sunan Lawu munggah nom pucuke Gunung Lawu dados ratu tenggene Gunung Lawu ngantos sak menika. Benjang nek enten nyuwun utawi mbledose Gunung Lawu sing pertapane Sabdo Palonoyo Kinggong niku tondo-tondo ajeng nyuwun agama Jawa utawa agama Buddha sampun dipun lampahi sak menika sampun pelampah nanging dereng saged mandi wonten Gunung Lawu mangke saged kepanggih nek ampun enten tondo sing urip mpun padha kocak alam intine sing cedhak laut utawa cedhak segara pun diucak kali jenenge toyo nggih sak wontene segara bapak niku mulai mangke sing niki wulan ajeng niku pun mulai diucak berturut-turut ngantos 2020 niku pun gede sangat sepurane lho bapak nggih mbok menawi atur kula kirang plek utawa kirang resepi para sedulur kula uga tiyang biasa mboten nggadahi menapa-napa nanging kula jejering urip sampun mituhu utawa dawuh atur. Lah sekawit etangan ira-iran masalah etang Jawa saged disambung utawa saged dipelajari saka dina, saka pasaran, saka wulan, saka taun. Sedaya saged disinaoni utawa dipun serat Sarbini Mbah Dani siap alias Mbah.